Duet Mas Dang. Jonge Petruk ya, iki suara penggirang apa suara dalang? Dalang lho, dalang. Priya bagus kang olah budaya Bayu. Bayu piye? Makin apa ya? Ya. Sawan menyang kutha gedhe Ndara terus kayong matur sembah nuwun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ya sindene du guyu-guyu ora apa-apa heeh syukur sisan dipreng lah iya heeh gendinge dawa banget ya ora apa-apa nggo ngulur wektu alhamdulillah ya matur sembah nuwun kula nuwun wonten ing Pedukuhan Grogol 1 Grogol setunggal oh iya iki lapangan Grogol 1 ya mak Grogol 1 nganti 6 ya iki ning Grogol wilayah Grogol 1 lapangane lah iya alhamdulillah luar biasa tenan penontonnya kebak mbludak oh iya kebak penontonnya full penonton ya kayake iya matur sembah nuwun iki bengi iki ujupe apa acarane apa iki bengi iki acarane merti dusun oh rasulan nduk oh iya neng Pedukuhan Grogol 1 sampai 6 kelurahan Bejiarjo oh iya iki matur sembah nuwun iki gandeng acarane bersih dusun ki ayo ndongaake para leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ning papan kene ya muga-muga semulur anggone sing ngayomi para warga ing tlatah kene ya sumrambahe nyang kalurahan Bejiarjo nduk amin iki bersih dusun ki acarane ki ujupe apa bersih dusun kuwi para warga ki nalurekke tradisine para nenek moyange nduk wo ngono sing wis kendhisik turun tumurun apa kuwi dilakoni ya iki adat tradisi Jawa aja nganti ilang nduk kaya ngene iki ya ya nek iso ki usul utawa merti dusun ki mesti ya paling ora ya wayangan ya iki aku ora ngudokke nek dalange iki aku ora mergo Gunung Kidul ki akeh dalang sing luwih apik saka aku iya iki aku ki mung rumangsani mung wong ora iso nduk ya iya matur sembah nuwun ya iya iki bengi iki ya muga-muga kanthi acara bersih dusun iki ya para kawula para warga sing nandur tetanduran sing mapan ing Tegal kepanasan muga-muga nandur tanem dukut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah amin muga-muga ya sing padha dadi pegawe muga-muga enggal mundhak derajate mundhak pangkate tur mundhak bayare ben ngaturi awake dhewe meneh nimbali awake dhewe meneh ya lan muga-muga sing padha sekolah muga-muga ya iki kan kenaikan oh ya wis mlebu kabeh wis munggah kabeh to wis mlebu kabeh oh iya iki aku ya wis mlebu sekolah lah iya ning mengawan aku iki mau aku ra sekolah ya mergo turu ya ya sirku ki nek sekolah ki ya tak usahake ning gandeng ya dur-duran ora apa-apa nduk aja guruku wis maklumi kabeh ya ora ketang sak propirane ya biasane ki aku ki iya makasih iya nguncalke amplop kok wigih ringa-ringa ya engger bar diuncalke ngono terus plengeh iya matur sembah nuwun ora sah apa ya mau apik ya iki matur sembah nuwun sanget nduk iki muga-muga ya sing padha dedodolan para pedagang para bakul-bakul ana ing papan kene laris kabeh amin urung ana jam 11 muga-muga dagangane wis entek kabeh oh nyatane wis petengan ya salong enek sing wis petengan kuwi nandhake nek wis kukut ya matur sembah nuwun wah iki kaya pasar malam nduk oh ya kaya ana pendungan sing dhuwur-dhuwur kae lah ya wajan kan nek nyampluki metu terowongan ngono piye ya ora apa-apa muga-muga wis donga apik lan muga-muga ning warga tlatah kene anane adicara bersih dusun iki muga-muga njalari luwih saka taun sing wingi-wingi lan uga kanggo taun sing ngarep-ngarepe ya amin pokoke muga-muga tambah ngrembaka tambah ayom-ayem tata titi tentrem tambah saya rukun nduk oh iya matur sembah nuwun duh iki jariku klebon kewan iki lho mabur engko nek mremen piye ora nyokot nggon pusaka ya mbayang ya ora apa-apa kowe iki senengane ngawur pokoke donga paling apik
kabeh binerkanti ning Gusti Yana. Amin. Ya matur sembah nuwun sanget ya. Iki awake dhewe kudu ngaturake matur sembah nuwun kanggo para-para sing wis nyengkuyung adicara rasulan niki utawa bersih dusun Grogol 1 tekan 6 iki nduk. Ha iya. Sepisan nggih menika panitia 1 utawa ketuane ya Pak Sunyata ya. Terus panitia 2 ana Pak Solikin ya. Terus bendaharane ana Pak Riyanto, terus ana Pak Agus Riyanto. Oh iya. Sekretarisnya ana Pak Supomo ya. Karo ana Pak Tri Yuwono. Oh iya. Terus ana apa neh? Ana seksi kesenian Pak sapa iki? Pak Suharno. Oh iya. Ana seksi keamanan Pak sapa ya iki ya? Pak Sumbolo. Oh iya. Sing nek diwaca Pak Sumbolone ya. Ora apa-apa. Wis ora apa-apa matur sembah nuwun iki Pak Akit sapa iki mbuh ora. Aku ora iso maca nduk. Ya ora apa-apa. Terus apa-apa neh? Ana perlengkapan seksi perlengkapane ana Pak Musrianto. Ya, Pak Musrianto nek ora kleru. Ya. Terus ana seksi konsumsi ana Pak Aris Tumia. Oh iya matur sembah nuwun sanget. Nggih, kula ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan dene sak mangke sampun kepareng animbali kula sowan wonten ing mriki ya. Muga-muga berkah nggo kabeh nduk. Amin. Pokoke donga apik. Donga apik ya. Kimpeng iki awake dhewe sowan ana ing Grogol 1 kene iki ana lapangan kene iki nduk. Ya. Grogol ana ing lapangan Grogol 1 ngono wae. Ya. Nganti waranggana cacah 8 ya. 8 tenan ta iki? Ya iya bener. Alhamdulillah ayem aku anggere wis ana 8. Wah, seragame padha kabeh. Aku mau ki teko ki nyawang kok sindene sing 7 ki do nganggo seragam coklat-coklat ki ana sing nganggo ijo dhewe. Oh iya. Bareng tak delok ki wah kok salin iki tak kira ora duwe liyane. Ya mesti wae duwe ana pesinden penyanyi kok. Ya saka pinggir dhewe kana pinggir anu lor ya pancen aku kene iki bingung kok nduk aja pokoke kana lor kana kulon kana ki etan kana ki kidul ngono kekarek kana tok lah iya nyo kira natok iki kaya ngono senengane kok ya iya kae sing pinggir iyung cokot kewan kudu mlebu teng jarik to ya wah jan wis ora lah iya saka pinggir lor kono ki ana Bu Trinil Sudarti ya saka ngendi saka Njuruk Legi ya kadang ning Jakarta to kuwi nang apa ning Jakarta mbuh ning Jakarta ki ya ngapa ora roh kurang gawean barang ning Jakarta lah iya ya men rekae men dadi wong kutha men kaya dadi karo ngene iki men kaya kersane wah ngger mulih ngono we wong kutha mulih ngene ngono Jakarta usum apa? Usum apa? Ya mengindonesia ngono kan. Lah iya, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Iki mengidul ana Bu Liliawati. Yo. Ana Bu Liliawati saka Nglebak, saka Prambanan. Waduh, aduh men adoh kok nduk ya. Sengaja aku ki golek sing adoh-adoh. Lah iya. Men karo iso healing. Lah iya. Le alasan suwe ki iso alasanku dolan mongko ya gur manggruk ning kono ya. Lah iya to wae iki seneng ambo ya ngono. Heeh. Mengidul ana Bu Jum. Jum sapa? Jum Susmiati ya. Bu Susmiati saka ngendi? Saka lor kono. Oh iya. Saka Kajar. Oh iya. Cedhak kuwi mau ming hah? Oh kulon kono. Ya lor kulon lah. Ya. Kuwi mau ming melampah ming brangkang nek gelem koyoke. Ya, ming cedhak ming Kajar kono kok. Lah iya, Nah iya kan, Nduk. Heeh. Terus iki mengidul ana sapa ta iki nek ora ketok iki ta? Oh alah, mbokne Mas Damar ya. Ana Bu Tarni saka Nglebak. Oh iya. Mengidul ana sapa? Ana Bu Tia ya. Saka Randusari Watu Sigar Ngawen. Oh lah iya. Heeh, mengidul meneh ana sapa? Ana Mbak Niken Asia ya. Mengidul neh ana sapa? Ana Mbak Anggi Widya saka ngendi? Semanu nek Mbak Niken mau saka Semin. Oh iya. Heeh.
Terus ana sapa meneh? Wis entek, Nduk. Ya. Ora isih ning siji kuwi kok. Ya wis kono kenalan dhewe ya. Waton aja to kapak-kapake. Ya. Ya. Iki ana Ibu Ketut Hermadi. Ya. Ketut karo kuwi yo ketuan ketut. Lah iya, iki ana Mbak Megawati Soekarno. Sapa? Wis Mbak Mega ngono bangsa ngono. I'm sorry. Ya, wis aja jaga do sak geleme dhewe ana Mbak Mega saka Ponjong. Ya. Iki bengi iki ngantri sinden cacah 8. Ya. 24. Ya. Matur sembah nuwun sanget ayo ngaturke maca nawala Nduk. Oh iya saka piantun sing request lagu. Oh iya. Ya ana request lagu Caping Gunung dari penggemar Yusuf Ansor asal Sleman Bintang Ananda Putra. Oh iya Mas Bintang. Ya. Sawerane pira engko sithik Nduk tak bukake. Oh 100 ya. Matur sembah nuwun sanget Mas Bintang muga-muga rezekine saya kebak ya lan berkah kanggo keluarga kabeh amin. Larak tenan 100. Apa ku bilang ya ana neh apa ora ana saking joglo Mbah Gita. Hah? Lho nggih Bapak Surata Grogol 6 ditunggu keluarga di pos. Lho Pak Surata lho. Ditenggo wonten ing ngepos sebelah timur lapangan ya. Dipun tenggo kalih keluarganipun ya. Iki nang endi ya Pak Surata? Pak Surata. Ya. Panggilan kepada Pak Surata dipun tenggo keluarganipun wonten ing pos sebelah timur lapangan. Kula bali sepindah malih Pak Surata dipun tenggo keluarganipun wonten ing pos sebelah timur lapangan. Ya. Cakroketan kae lah iya. Engko Pak Surata olah kae endi? Lah mbuh. Iya. Matur sembah nuwun. Mau tak kira bungok-bungok ana apa kuwi mau. Mulih segera ya. Sebule arep ngaturake nawala. Iya. Ana neh. Ana saking joglo Mbah Gita ngersaken rujak jeruk. Ya. Ngersaken ya rujak jeruk. Ya. Sawerane 150 ya alhamdulillah Nduk ya nggo imbuh-imbuh tuku gapit ya ora gapitmu kuwi wis akeh oh iya nak nggo ya sak geleme dhewe ana neh apa ora ana Nduk nggon WA ki akeh piantun sing WA karo aku ya ana WA akeh sik tak golekane ketimpuk ya oke banget nih ya ora oke banget Nduk wong cacahe ya kira-kira 10 oh ya teges ora oke ya diwaca siji-siji karo iki nggo karo aku tak goleki WA iki karo Buka Asmarandana ya saka sapa saka pojok wetan anu lor dhewe tekan kidul ya ora apa-apa nek tekan kidul dhewe nyandak ya ora apa-apa ya nggo Mbah Darti ya Asmarandana malah ngopo disumanggake engko Mbah Darti malah ngopo lah jare buka lah buka Asmarandana lho jenengan ya anjas
sing kakung ora manut nduk ya nganggo wae sisan ya wong sing kakung ya ana ora kon Asmarandana ngiaprak apa ya sapa sing kepareng Pak Ki Warisa ya iki ya dalang ya bengi iki sing nabuh wiyagane dalang kabeh ki sing ngegong sing ngempul kuwi ya dalang ya terus sing ngenong ya dalang terus sing tembung kuwi ya dalang sing siji ya terus sing nyaron kuwi ya kuwi dalang kabeh sing nyaron oh ya sing nyelentrem kuwi ya dalang kowe ya dalang saru nek kowe iya sing apa kuwi sing gender sing barung kuwi ya dalang dalang kemendonan ya sing gampang kae ya dalang ya dalang sepuh kae ya sing nyiter kecang-kecing kuwi ya dalang terus sing ngrebab kuwi ya dalang sing bonang barung karo penerus kuwi ya dalang ya sing jaipong kuwi udu dalang nek kuwi wiyaga ya kuwi ya dalang ya sing meking slindri kae ya dalang kae ya sing ngendang kuwi saya meneh oh iya kuwi dalang ya sing ngedram jarjit ngedram oh iya kuwi ya dalang ya penggirangku telu iki kan dalang kabeh ya ora dalang kabeh wis dianggep wae ngono ya engko Pak Warisa wis bejane awak mami ya engke kompak niki seneng kok ya tan tulus pangestu iki bengi iki manusia sendok uga rawuh oh iya ning pojok kono kae matur sembah nuwun sanget oh iya aja gawe wiraan sembah nuwun ya ana pamundutan apa meneh iki tak wacane siji-siji oh iya wis tak pilih iki mau oh iya saka dhuwur dhewe sugeng dalu mbok limbuk yu cangik lan ugi kagem kidalang oh nggih
menawi kepareng badhe nyuwun gendhing langgam setya tuhu ingkang jumeneng panjenenganipun Ibu Liliawati. Oh ya, gendhing punika katur kagem Mbah Wanda ingkang nembe gerah. Nggih. Mugi-mugi enggal kaparingan sehat pulih kados dene wingi uni. Amin. Matur sembah nuwun. Saking putranipun Mbah Wanda ingkang wonten Prambanan sapa? Pak Edi, panjenengane Pak Edi. Ya nek ora kleru. Ya. Lah iya terus ana nek apa ora ana sugeng dalu Mas Yusuf nderek monitor. Mugi Mas Yusuf sehat selalu dan semakin sukses. Amin. Salam rahayu saking kula Mas Tarno Tania Jaya. Oh nggih ora request gending ora kok nduk. Oh iya sugeng dalu Pak Dalang Yusuf. Waduh dipak-pak aku ya niki saking Zam-Zam Studio Klaten. Saged nyuwun lagu pepeling Pak. Oh saged. Oh iya mengke kula anu nek pas enten apa jenenge pas apa Pak Senen. Oh iya aja dikon neko-neko kae lagi serak men tak siksa ning kene. Oh iya aja kebangetan. Oh wonge we nantang sapa wedi. Oh iya sugeng dalu Mas Dalang nyuwun gending rujak jeruk dipun bawani saking kula Samyana Klegung abon-abone 200.000. Alhamdulillah. Iki biasane sesuk-esuk njur ngeteridit ning omah nduk. Oh la iya. Ya. Matur sembah nuwun ana nek apa ora. Iki ana WA. Mas kula nderek mirsani saking Bekasi namun nyuwun berkah pandunganipun panjenengan lan para lenggah mugi anggenipun kula sekolah SMA saged lulus 100% di tahun 2003. Amin. Lan nyuwun pandunganipun para lenggah mugi kula saged ketampi dados mahasiswa prodi Pedalangan. Iya matur sembah nuwun. Muga-muga Mas Prima kancaku sing apa sing digayuhake muga-muga iso kasembadan ya saged lulus jujur sempulur ya amin. Lan apa kesampaian apa sing digayuhke ya matur nuwun. Ayo ana saka sapa meneh iki sing dhisik dhewe kae mau ya. Iki mau ya ana amplope dhisik. Oh ya saka Pak Edi. Setya tuhu. Oh ya sapa sing pareng nyekar Bulia. Oh ya enggak Bulia jumeneng ya. Iki panyuwunan iki. Oh ya matur sembah nuwun iki pengiringe apa jenenge iki piyagane sing dalang kabeh mau ya. Iki jenenge Ansor Laras. Oh ya. Matur sembah nuwun. Ya beli aja meneng ya. Ngen gayeng ya. Pak Jadi. Ora, Pak. Ya. Setya tuhu pun bawane. Nggih, niki kelakon sing tuwa dideke to, Mas. Lah, nembe niki ya. Nggih. Nggih. Nggih menika minangkani panyuwunipun adik kula Dik Edi Raharjo. Nggih. Ingkang pidalem wonten Prambanan. Nggih. Menika langgam setya tuku nggih Mas. Setya tuhu nggih. Kawula aturaken dumateng bapak kula Bapak Suwondo. Nggih. Ingkang sakmenika nembe nandhang gerah. Nggih. Mugi-mugi kanthi midhangetaken langgam Setya tuhu dados jambi. Amin. Bapak kula nyuwun donganipun saking Nggih. para kadang sutresna nggih. Nggih, ka. Pamintaku nimasita atat
caketing hati yen cedhak tansah mulat sida hasih ya pindha mimi hamintuna ayo bareng kang mas hana tapi wajib na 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 sida asih langgamke engko Mas aku kang setya satu ditemukan sebuah kunci motor Honda. Ya nek ketoke kaya Astrea ya. Sinten ingkang napa kelangan sing kagungan iki monggo kula aturi mendhet teng panggung. Ya. Mogianto
sembah. Nggih matur suwun Mbak Cangi. Sampun kula pinanggani. Oh nggih matur sembah nuwun. Oh nggih monggo wangsul ndherekaken sugeng kondur. Ya mugi-mugi Bapa Suwanda ingkang nembe nandhang gerah enggal pinaringan sehat bagas waras ya. Muga-muga ya enggal pinaringan sehat lahir batin wal afiat. Ya. Iki isih tak enteni kuncine sapa sing kagungan iki. Oh ya. Taline abang lho iki. Nek tak kira iki kaya kunci Astria nggone Pak Gandung kae. Ya. Nek ana mantore Astria sapa ngerti nek rene nggawane Astria. Ya iki kados ngeten iki ya. Gantilane abang. Oh ya. Salah nek kene wae. Nduk ya. Ana request neh apa ora? Ada dong. Ya. Ya. Iki ana sisan sing pelek ya, Nduk. Oh ya. Ana gugur gunung karo Datiati. Oh ya, saking kula Rahmat Saputra Bendungan RT 1. Oh ya. Dipinangkani gugur gunung kur kur nduk lah iya sembah nuwun gugur gunung saking Mas Rahmat Saputra Bendungan. Oh iya ana meneh ana ya saka sapa iki ana engke apa rujak jeruk. Oh iya karo caping gunung. Oh iya rujak jeruk sapa sing kepareng dawa Pak Senen nek tak jaluki ngadeg nganti ora gelem ngadeg aja takon dosa ya ora heeh ya Pak Senen jumeneng ya takon bawa rujak jeruk ya ya engko Pak Senen jumeneng rasa mau cari manut iya
kerjane wong tuwa wae iki. Wela yo wong gaweane kok. Iya. Go bawur gak jeruk. Ya. Kancaku muncul. Kancamu tunggal sebangsa. Bener-bener kowe bangsa ngono kancaku kae. Lah iya. Ya, sip. Karo sing ngono Ora ya. pareng nakal ya. Hangadang neng tengah. Apik kowe no? Lawan kudune iki putri kok dali iki sing. Lah yo kancane Mbak Anggi. Nek Mega ndak Rajang iris yo arek kancane karo Mbak Anggi. duit Mbak sampe wong loro Mbak kek gentenan. Heeh. Aja lali lho, uang dalu enten sing njaluk prahmen Pak. Oh, Paris, pasti nanti Ya. ini saat ini bar iki. Ampun lali ya. No nggih. Kon transfer soalnya. Sudah. Ya. Kira nek duit karo Mbak Anggi apa-apa, nek karo iki aja ngasih. Kawula race rujak Tan kendapan sahce cawes ada nek amor cah nom iki rasane ndedeg-ndedeg kepiye ngono. alah kalah. Padune Kaya rada kemencer-kemencer piye ngono kae. jenengan ki pun sepuh, mbok yo pilang boro eling yuswa. Kowe ora ngerti to? Pripun? Elek rupane lho. Nah, Tapi macak matuk ke sapa ngene? wis ora usah gagas penonton. Lan ki wong jero. Monggo lajeng nggih. Mau kita tiap tempi Rujak iki necer jaro Ya ana piantun WhatsApp. Dik perenjak iki dik cilik ya ngene iki lho. Persis. Bu perenjak iki ngene iki ya. Jenengan wong ro aku jare kaya Cina. Terus kelingan. Kowe kelingan wae. Kelingan dik perenjak biyen. Oh. Wah, iki ndelok karo komen jos. Neng wis aman kok. Oh iya aman. Jenengan ki pun mbok perencak mun ngendi kalih kula kae bojoku enak nang panggung wis tak culke ya. Arek karo sapa wae ora masalah. Masalah. Sing penting ora karo Mega. Ngono misale bagiane dalange ngono ta. Sip. Aku ya ora wani-wani kok le, ora. Ora wani. Ora wani aku. Awas saja. Kejaba nek kowe ora ero. Oh. Karo anak dhewe ora asal. Enggak. Oke, lajeng. neng layah lambah kula Jawa lomba rawet Ora suwe bapak nedo lepon teko aku medun iki Ora sah.
jeruk ngene iki seneng. Nggih, udah juga. Ya. Ya matur sembah nuwun rujak jeruk pamundhutane sapa? Iki mau saka Pak Samyono karo saka Joglo Mbah Gita. Oh iya. Heeh, kuncine wis ditemokake sing kagungan. Oh iya. Alhamdulillah. Ana ne apa ora? Ada. Ya. Nyuwun sesideman saking kula Sugiyana Lor MTSN Natah Gunung Kidul nderek nyimak saking Jakarta. Oh iya. Heeh. Sesideman sapa sing kepareng nyekar? Nggih mengidul. Oh iya. Ana Mega. Oh iya iya iya. Ya kon bawa karo kon nyekar sesideman. Ya. Biasane kaya ngene iki bagian gara-gara ning rapopo lah to kene. Iya. Gendeng iki bebas kok, Nduk. Lah iya. Heeh, ya awas alon-alon krekot. Dalang semilake dalane. Oh ya aduh awas nglundung wedange. Ya kreket. Kok ya ditulungi apa aku iso mlayu rono kudu nulungi ora. Ngaturaken sugeng dalu Mas Da. Da sapa? Oh iya. Kene iki cah anyaran kok ket wingi gur digarapi wae isin tau. Lah ya sing kena garapi sing aku kendel garapi ya meng kono. BTW good night juga. Duh. Ya jauh, kodok menengo kodok. Iki wis aku wis nggawa bola penggayeng. Ana kodok, ana Mas Sari Koper, ya. Ana Mas Gopleng Kentir. Mas Agus, ya. Ana Mas Eko, ana Mas Sukir, ana Mas Askom karo ana Mas Gandung, ya. Matur sembah nuwun sanget. Ya. Langsung bae bawa, langsung bawa, ya. Ngeleh. Mulih aku. Mulih. Oh lah ya disurai karo iki wong-wong iki ta. Ya. Murid anyar ya digarapi. Yang kok tak terken arep mulih. Pun mboten sah saestu. Hah? Mboten sah saestu. Tak terken kok mlaku kan. Iya. Bisa. Ayo. Hang derek Ria, woi meneng ngopul, Ria. Duet Mas Da. Jonge Petruk Ya, iki suara penggirang apa suara dalang? Dalang lho. Oh, ya. Dalang. Priya bagus kang olah budaya. Bayuh piye? Makin apa ya? Bisa. Ya. No. Sawan menyang kutha gedhe. Ndara terus kayong selendang kuning yo Selendang kuning kang saking wuke kimpul prek saling melengkapi melengkapi ya bener kok saling melengkapi iki dalang tegese kudu ana sindene ngono lho dalang tanpa sinden ora iso mlaku semono uga ya masuk aku tanpa dhek ra semangat
Asem tenan. Ya. Ngungrung marang bendara sang tiah ayu pijer ngincangake alis Ora bareng-bareng ora. Iki mau mobil dhewe-dhewe kok. Yo. Kros tresno sesideman. Sesideman ki ya cen ning ati mak celes ya. Pemeneh ya ya. Apa kok? Bu. Urip ana Yo.
Gayeng ya. Heeh, sing nyanyi ya apik tenan ya. Apik napa nih swantene napa apane? Ya kabeh ya apik. Iya. Lirikane ra ngwati. Iya. Ora ngwati. Sing iso ngaran iki meng aku, jenengan rasa. Pendelat ora. Iya, ya. Urip anak udah sampun ngatur Masda. Sampun ngatur. Mbok ya sing komplit. Ukur Masda. Iya. Iya. Iki gandeng bengi iki manusia sing ndak ukur rawuh. Iya. Alon. Iya. Iki gandeng bengi iki manusia sing ndak rawuh sak rombongan ya. Nggih, engko minggah panggung mriki. Ya, kita kok kula aturi minggah panggung mriki ya. Heeh, ora apa-apa. Matur sembah nuwun sanget. Lah iya. Heeh. Ning tak Awas mlotrok wong nak. Ora ana gondrelane kok ya. Ya, nggih sugeng rawuh, sugeng dalu ya. Nggih sugeng dalu. Napa niki saking Jalan Kapas? Lah. Oh nggih. Ya, nggih niki rezeki niki enten 150 niki kagem bertiga. Nggih kagem piantun bertiga. Walah niki dibagahi lho. Niki dibagahi nggo piantun 3 matur sembah nuwun rawuhipun ya. Nggih sembah nuwun oke matur sembah nuwun ya. Kok sing wingking disukani kan. Ya. Sembah nuwun rawuhipun. Jos ya digaje di yo klothok-klothok. Ya. Nyuwune napa? Gending ngersake gending napa? Lewong apa? Iki slendro sisan. Kembang rawe ya. Nggih kembang rawe ya. Mbak Niken yo sing nyanyi kembang rawe ya. Wah kerokan cengle abang. Mbok kok iki rumangsaku jenengan ku lho. Apa lah? Sindan sing siji iki beda dhewe, kerep masuk angin ya. Nggih, kelebon angin. Kelebon ya, gampang kelebon ya. Ya. Bluk ya. Bluk. Ya. Nggih, kembang rawe menika. Nggih. Ngajaran. Iki kok isine kerdus. Ya. Kerdus semen. Kok padha piye to? Neng kan anduk ora kerdus. Kok sumpelin apa? Ya. Nggih, monggo. Ya. Sumpeli. Ya.
tinimbang rame kowe becik tak tinggalke. Matur sembah nuwun ya wah jen. Nggih matur sembah nuwun ugi wah luar biasa iki ya. Semangate luar biasa nggih sembah nuwun ya. Iki ora ana sing apa ndawuhi ora ana sing ngatur iki apa datang dengan sendirinya dengan inisiatif ya ngapa gayengke ya heeh matur sembah nuwun sanget iki ya ora mereka itu tidak punya pamrih apa-apa lah ya ayo nduk selak kelalen ya fragmen ketoprak Butia karo Pak Wariso ya Pak Wariso jumeneng ya Pak Wariso jumeneng Butia maju yang lain kiper ya ya kowe agek pisan iki roh megang guyu aku angger wis ngono kuwi iki wis angger ngono ki ngampet salting jenenge ya tak omongi ya heeh ya aja putih-putih rambut. Sampe ngakone Pak Ipung kok ya sida manut lho. Kok sing diwarai Pak Ipung wis sesat. Ya kok Pak Wariso le Butia, Pak Wariso seneng ya. Ya mergo kahanan. Cenak aku ora butuh duit no ya aku wegah ngene iki. Ayo padha ngono to Mas. Ning kowe kudune ngerti. Lho, Cih dalan. ora sah basa, Bro. Oh. Kowe iki Mbak Yuku. Oh Mbak Yumu. Kowe ngerti ora bengi iki? Kepiye? Dalange seneng bahagia. Bahagia sekali. Kowe ngerti mergane apa? Mergane apa dia? Iki lho. Iki lho. Cie. Dadek kewe ya. Ping pindho. Ping pindho. Mergo ngirit bengi iki ora nggo bintang tamu. Heeh. Yagane sing digarap. Lah iya, lah iya. Pinter iki ya ngono. Lah iya kudu ngono kowe. Ayo bot-bote ngaku karo kowe iki ya. Piye? Ayo. Iki fragmene sapa ro sapa? Iki Suragendra. Suragendra. Anake Sura Bangsat. Ya. Terus aku. Yo kowe Nggih. Terus aku. Kowe cempluk. Cempluk. Walah, cempluk kaya ngene tak cempluk. Lah iya, cempluk iya kaya ngono. Cempluk ayune kaya ngene. Ulah salah. Iki nya cempluk edan ora. Ora edan cempluk kuwi. Karena cempluk ki ya edan ngono. Kowe saka pasar. Oh ngono. Kowe saka pasar. Saka pasar. Ning kudu nganggo kanca. Ya. Engko apa? Nganggo batur. Kancane cempluk nganggo batur saka pasar ngeterke saka pasar blonjo. Yo, nikan, Mbak Nikan. Nganggo kanca. Karo bulan waktu. Nah. Karo lerku ngring keslakon men kepenak. Lah iya. Iki dek niken dadi sapa? Ya. Ya cempluk karo cemplik. Ora. Iki cempluk kowe bature. Oh ya apik bature. Ning sok ngelek-ngelekke. Oh ngono. Bature ki gek jenenge sinten? Hah? Ayo Suminah apa Sulijah apa Supiem apa sapa ngono. Kinem ya. Kinem. Ha, kinem. Yo sae. Serpek. Dedek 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 dedek. Ana apa Dimas? Ketoke Heeh. cempluk mau ning pasar. Blojo. Jan wis suwe lek kutresna karo cempluk. Kok menawa iku tak cekat ning papan kene. Cekat nek nggawa kanca sisan arep pek sisan loro-loro. Cekel cek cempluk gawa ning larung omah
bature sandeke. Sapa to Mbak Yu? Kuwi sapa ta? Aku dhewe ya ora mudeng kok. Kok ana piyai kakung kok sepuh kemaki ngono ya? Lah iki. Blok. Aku teka, Blok. Ana apa? Dalah Gusti. Iya, Blok. Wis suwe nggonku ngenteni karo kowe, Blok. Walah. Heeh. Ngono. Iya. Iki sapa iki? Iki baturku, rewangku Aku ngono. Sukinem. Sukinem. Kok ayo kono to, Blok? Lah ya kuwi mau. Heh? Ayo kuwi mau. Ayo ke ayu kono. Iya. Ning najan to dikoyong apa, Blok? Piye? Aku kuwi apa wis rasa tresna tak ilangke saben dina mung tansah kelingan kowe nek aku turu mlumah. Terus Kowe iki nang nusuk kono. Wanenge guru wajahmu, Blok. terus Bareng aku mengkurep bayu. kata napa tadi? Lambah ora tatanan. Nah, ngene ya, Blok. Piye? Kowe gelem ngladeni aku ya, Cah. Maksudnya? Maksudnya kowe iki aku ki seneng karo kowe. Karo aku. Najan to kowe iki Mbak Yuku ning ana tetembungan sana enak sedulur mulur. Gelem Kepiye lah iki adikku kok ya. enak kok gelem. Saiki kowe meneng wae. Piye iki kok dadah enak. Ya batur Pak sisan lho, Kem. Gelem ya? Ora Dimas. Gelem. Aku ki mbayumu Gelem. Dimas ora. Njalukmu apa? Aku ora ndek penjaluk apa-apa Dimas. Kowe njaluk kuyoga semene mbane. Ora tak nggo. Pilihan sing ndi? Aja gelem ra nek sing duwe duit. Ora enek sing ndek dhuwit masalahe. Kae ora kan untuk duit. Gek iki unekno songo. Aku pilih dalange wae sing ditekake. Ditake tak nggo. Rasane wong kadung tresno. Nek kaya ngene iki kepiye bocah angel dikandani. Lho. Nek jane piye? Piye? Kowe iki nek dijajal ngono lah tepak resi. Ini terus lho. Ada sun parani. Ora payu Dimas. Payu mun dhewe ya Dimas. Yo. Ora kepiye jan. Gutuk lor kena kidul. Kaya Tegese ora kena cemluke kena bature. Wis loro-lorone. Kelakon ngrasake bakul sate. Dasar rinanggopo. kok ngene nang jamak-jamak. Apa ora pengen nek iki bayu dhewe ya Dimas. Kok iki kepiye kok apa wis mari karo aku ngono ta Dimas? Mlayu rene genting. Ayo golek aman. Ayo golek aman. Wong manis hanya kati. Ya aku ora kepiye kok wangsulan. Ndelek kene ndelek. Oh ndelek ya. Cek laten. Blok Injih. nek kowe gelem ngladeni aku. Heeh. Apa sing dadi penjalukmu tak turuti. Kuwi mau. Aja meneh mau wujuding mas. Terus Wah. Kan dulu. Aku mas ora nggo tuku bensin we. Diruwangi dilik-dilikke kok tuku mas. Ngono kok. Aku wis melingan karo baturmu. piye? Engko nek ana saweran kira-kira 50 tak nyelipke dinggo kenakalan. Aduh, iki sing marahi sapa tek saiki undak-undakan. Arep nggo tuku sate nggon aku. Sate entah apa mateng. Kem, aja diomong-omongke. Oh, Cempluk ki gampang sujana. oh iya.
nek cempluk gampang sujanan kuwi kudu sing areh-areh dilimpekke metu mburi ning aja omong-omong. Nek aku sok jajan sate ning. Nek karo batur kok rentok ngono kuwi. Lah tak pasrahke Mbah Jadi. Iki pelajaran. Lah sing bosi kono, Cek. Oleh ning tunggale. Tunggale kenakalan. Lono jrone ora gelem tak kudu paripeksa. Wis tau. Lah piye? Wis tau. Wis tau ngopo? Wis tau ngopo? Wis tau gelem. Ya wis, babumu wae. Aja. Iki ya wis ana sing duwe. Gelem tak kudu paripeksa lho. Ora gelem tak kudu paripeksa lho. Alah manute. Weh. Ate manut. Iya, kalah jan. Ate baturku iki ketek. Terus entuk kerang-kerangane piye nangane? Monggo bojo loro ayu kabeh. Piye nek bojo loro ki ayu kabeh? Siji tak turokke ning nggon cerak gamelan kae. Siji tak turokke ning mburi, tak turokke. Aja saru. Tak turokke eneng ngendi Jeng? ya papan sing biasane kae. Aman mboten? Aman ora. Engko kebak semut lho, kerubung semut kaya wingi aku. Aja neko-neko. Ning omah kuwi jenenge omahe Sura Gentra kuwi brandal sing kondang, brandal sing pokoke sugih bondo bantu sentana. Kowe njaluk apa? Gayor. Wis gayor atau payu. Malah laris dalange Yusuf. Oh, iki dadi rezekine kono. Oh, ngono ki rak mergo ketrimane. Iya. Plok, iki ki Brahman orang rebuk nggon payu. Ayo. Kek terus kepiye? Ayo. Ayo. Ayo Dimas. Ora gelem ngladeni karo aku. Aku tega najan to kuwi babumu. Tega tak bakal tak dadekke siji. Aja ya Dimas, eling ora pareng. Aku ora eling. Iki ki bayumu. Jenenge wong tresna kuwi uruping Jawa kang luhur sing ora bisa dijoli apa wae. Ora iso. Nek ora iso yo tetep Manut. ora pareng. Manut. Para mirsa, ketoprak sampun rampung. Lah dalah. Nglungguhe gapit tombok Pak. Matur nuwun ketoprak sampun rampung. Terus dikake didoke rek. Tutup. Teatre. Nggih, matur sembah nuwun. Umpamane enek nyeket-nyeket aku 50 kowe 50. Iya Rek. Umpamane ana 100 Piye? 100 kena nggo gawe jaga kenakalan. Aduh, kena nggo nyate. Sing kenakalan iki mau. Gandeng iki ana 50. Dua orang ini ada lagi kok. Oh ya. Itu untuk si apa Kinem karo Cemplok. Nam. Iki pinangka manjere sate ya, Nam.
Wong loro ya. Oh, ngono. Kowe 50, kene 50, aku 50. Yes. Iki kenakalan iki mau. Ya, iki aja ditakonke. Ora. Iki kenakalan iki Mbak Jati. Wak manut kono. Matur nuwun, matur nuwun. Sampun katur. Sampun Nyuwun ngapunten sedaya kirangan matur nuwun. Sembah nuwun nggih. Entuk saya. Karet go nyandi mike ngono. Ya, Gem. Jangan mrene duyak-uyak. Mrene duyak-uyak gento malah linggohi mak pleding linggohi gapit. Lakone entuk aku ndak kelangan. Wis kowe meneng sik nen. Ya, heeh, ya nduk iki gandeng wis wengi ya wis yahene. Wis keliwat jam 12. Ya. Nek ana sing urung diaturke mengko diaturke ning gara-gara. Walah iya, heeh. Heeh. Iki ana Mas Gatot WA. Tak sawang saka kiwa jan persis dalang. Walah asem. Wong ya ora rene, ora ana wong ya. Heeh. Ya wis ayo neruske lakon dhisik, Nduk. Lah ya. Ning sadurunge neruske lakon ya iki ayo ndedonga marang ngersaning Gusti. Ndongake para pepunden dalang sak Nuswantara iki sing wis luwih dhisik sowan marang ngersaning Gusti. Lah iya, khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi para pepunden dalang sak Nuswantara. Al-Fatihah. Nggih, ya nduk diteruske ya. Iki isih ana request, isih ana pira ngono isih akeh. Lah ya. Nggon WA ya isih akeh sing urung iso dipinangkani. Oh lah ya. Pansamar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Palambukaning warana dayar lan saking liyap-layape ngaluyup. Pindha pesating sumpena musuh ping rasa jati tan kausa manjing wonten kuping sanggar sangaruk kena gantoku capo pate kunjara yaksa ngawi sanggiring kula wadya kula wonten ing atas